padang saudara yang suka pukul 9 kami mulai pukul 1 kami berhenti pukul orang peleret Ewan seswa sedaya Patibitara Ewan seswa sedaya Patibitara lahir cabang amanut Kali cinta lahir cabang amanut Wetaling tinta Iya sira samangki insun sarwani Iya sira samangki insun sarwani Ngono iku manawa ingsun mangerti Ngono iku manawa ingsun mangerti Dewan siswa sedaya Patibitara Ewan seswa sedaya Patibitara lahir cabang amanut Wetaling tinta lahir cabang amanut Wetaling tinta
abang amanut petaling dinten iya sira semangke ingsun sarwane iya sira semangke ingsun sarwane ngono iku menawa ingsun mengerti ngono iku menawa ingsun mengerti Ulang sono kinarya asih kang tinatur para kawula suwita mring wong tuwane
susih kasir ngentir nang tritekan was ngesir kedisian para mresa kang samya mireng remis-remis ngepeki klopo boten kirang satunggal napa nungas nangis nangis si sapa mangsa kasang utawi kece pring ore go sulingan ing watake dekat buri metu iringan kaping kalih mangsane karo kapite ucul ing watake atropo Yesus sabrawane nusa kami ulon anarangaken bersakelase ing watake tiling lare duwe bojo saklawase para mresa kang samya mireng boten kirang satunggal napa ora maring diwekasake Sukra minangkara Sim akhir ataun orang tahun orang watae alarang hutan Tumpah minta partotal ataun wedhus taun
un wadus bisa uga murah udan Kula nyuwun sumarep pundi lantarane tiyang sakit kula nyuwun sumarep
dina pundi panggenanipun Dinten Jumat pati awitan madhep kilen lirik ngidul bener tambah sedaya nyuwun kumarep naka dina pundi panggenanipun